nulungi Kanjeng Ibu. Ora ana pradoto Kanjeng Rama kepilut aturi Kanjeng Ibu. Juraku katundung. Mentala kan. Paman Senopati Pancala. Kenging menapa? Panjenengan boten siras mejahi dumateng. Pangeran Paman Senopati. Tenane kula niku bingung. Kula katimbalan Kang Rama sak samunipun kula ngadhep pun paringi pusaka. Ingkang Rama dawuh mbok bilih kula kedah mejahi panjenengan. Paman, Bingung kula. Apa ya ana to? Wong tuwa kok tegel karo anake. Sedeng kewan kae. Macan kae kewan sing paling galak. Wae ora tegel mangsa karo gogore. Lah niki mongko ingkang Rama menika kalebet pengayoman wonten ing Sukodana. Menawi panjenengan nandhang kalepatan, apa ya wis ora ana pangapura kanggo putrane? Pangeran, menawi dipun paringi mangertos lepat panjenengan menika napa? Saengga kula kadhawuhan mejahi panjenengan. Paman Senopati. Kula matur nuwun sanget. Panjenengan boten mentala dumateng kula. Nanging panjenengan prajurit ingkang kedah ngesakaken dawuh Kanjeng Rama. Monggo, mang percaya kula. Kula ajeng tindak wonten pundi, mapan wonten pundi, Paman? Pangeran, menawi kula gagas, kula tintingi lelampan menika. Kula diperintah pengayoman kon mateni wong sing urung genah lupute apa. Monggo kula menika prajurit. Nek ana wong ora luput kok kon mateni. Terus kula tindakke kewajiban menika. Napa mboten kleru? Pangeran, monggo kula aturi ngendika. Saktenane wonten kedadosan menapa wonten ing Pendhapi Agung? Paman Senopati, kula pitados kaliyan panjenengan prajurit ingkang pinter, lantip. Sanajan menika dawuhipun Rama Prabu ning panjenengan saged menggalih. Ngaten, Paman. Wonten ing Taman Keputren, kula katimbalan kaliyan mban supados ngadhep kaliyan Kanjeng Ibu. Wonten mriku Kanjeng Ibu nelakaken tresna dhumateng kula, nanging boten ibu kaliyan putra nggih. Nggih. Wanita kaliyan jaler. Kula mboten saged nampi, Paman. Oh, ngaten. Lajeng Kanjeng Ibu pinter, licik anggenipun mikir. Kula pun dekep Kanjeng Rama rawuh. Kula katuduh menawi kula badhe mrawasa Kanjeng Ibu, Paman. Pangeran, menawi menika lereking kalepatan panjenengan, kula saged nampi. Ning nyun sewu. Menawi panjenengan tasih mapan wonten ing Sukodana, boten kula ingkang mejahi ning kathahing para prajurit ing badhe mboyak panjenengan. Kanthi menika Pangeran, Kados pundi, Paman? panjenengan manut kula. Kersanipun, Paman? Kula gadah sederek wonten ing Desa Sambung. Mangke panjenengan kula titipke kakang kula wonten ing Sambung. Nuwun sewu le, Paman. Kula matur nuwun sanget, Paman. Nanging mangke panjenengan badhe kasambet perkawis menika. Kula badhe pados sisik melik. Kula badhe madik-madik pekabaran lan mbok menawi mangkenipun kula pinanggih kalian Sang Prabu inggih tiyang sepuh panjenengan. Inggih. Mangke kula badhe matur. Mbok bilih panjenengan mboten badhe lepat. Nuwun sewu, Paman. Rama menika utusan nek panjenengan kadhawuhan merjaya dhumateng kula. Menika ingkang penggalih, Paman. Menapa panjenengan mangke boten ribet anggenipun matur kaliyan Kanjeng Rama. Sampun Pangeran perkawis menika mangke kula ingkang badhe menggalih piyambak.
Ngaten paman. Ingkang baken panjenengan kedah slamet. Kanthi menika monggo kula dherekaken wonten ing desa sami. Inggih paman. Matur nuwun monggo paman. Kados-kados mboten wonten. Prajurit tunduk kemit kakak. Yo kene cici we kamu lho ora nek sing ngulangi iki kepiye to jane anggone jaga. Sinuwun. Sinuwun kenging menapa panjenengan tegel kaliyan kula sinuwun. Sinuwun. Paman. Mesakaken Kanjeng Rama Ibu. Terus kepiye niki? Lajeng dos punding mangkenipun mawis dangun Ibu monggo. Monggo-monggo Dipun rompi kemawon. Nggih. Prajurit, grogi. Grogi. Oh
Sedanipun Kang Mas Prabu tartamtu wonten ingkang nyedani kanthi titikan wonten bedama ingkang ligat. Marang Senopati Sakal. Napa getak sunggal boten enggak? Lapatono menungso kang nyidra yuswani Kang Mas Prabu. Monggo pangeran. Inokowati. Sabda dalem. Boten ateges kula amarentah dumateng dika. Nggih. Gandeng ing negari Sukodana nembe wonten dawuh ingkang kados ngaten. Kula kirang pitados dumateng Senopati Kalikala. Nggih. Pramila Inokowati mugi kersa nglapati tindakipun. Kemareng paring. Ora ana wong wegik, ora ana wong pinter sak liyane Mbak Yu Budiani. Wis percaya. Yen ngono, kelakon apa sing dadi penjangkaku lan panjenengan? Kula kelakon dadi ratu ning Banyudana. Sampeyan dadi prameswari. Ayo kudu ngono, ayo mesti no. Lah kuwi iso dadi ratu kuwi mau mergo sapa? Dika. Nah, sangka panggrahita kula niku kabeh panjangka kula niku kanthi laku kang remit. Upamaning dlanggung, upamaning dalan kuwi akeh enggokane jebul ora. mergo Ana dalange. Dalang niku ora kudu piyayi kakung najan to wong wadon bae pinter dadi dalang. malah luwih pinter wong wedok no nek Mergo sengko mung kanthi esem lirik ing netra bakal runtuh beteng kuwi mau. tur ya nganggo ngapusi barang. Lah ning kula ya gumun. Gumune Dika kepengin dadi prameswari. Mongko ndika wis ora dianggep karo Kang Mas Prabu. salahe di bojo tuwa wae. Ora gelem nganggep, ora ndang didadekke prameswari tur meneh lho. Wong garwa prameswari wong ya wis mati lho. Wong gari ngangkat. Apa kabotan wis sakmene gedene. Lah nek ngangkat sampean yo benah ora Kan kuat. ora ning lak ora ngangkat awake, tegese iki ngangkat derajate. Ha wong gari ngangkat dadi prameswari riri ngene kok dadak kangelan. Lah nek ndika diangkat dadi prameswari rak kula dadi nganggur. Njuk kula piye nek kepengin Ya mulane eneng dalan iki sampeyan karo aku saiki iso dadi siji.
Kowe rak juru taman to. Yen ngono, aku bisa narik pawukon. Sedane Sang Prabu Jaya Sudarma. Kuwi narawong jero mokal. Mongko penjagan kuwi perpit. Akeh para prajurit sing jaga kantil pawungon kok nganti iso kebobolan. Jebul kowe to. Kowe ora ngerti tenan. Nek ngono kowe ora nglakoni. Man. Mongko ana prajurit sing ngerti saksedane Sang Prabu Jaya Sudarma kuwi kowe metu saka kantil pawungon. Bar tebah-tebah terus Sang Prabu sedo. Kowe ngaku wae. Nek kowe ngaku selamat uripmu. Ning nek kowe ora ngaku, kowe wis dikepung prajurit. Kowe mesti mati. Ning nek kowe ngaku, kowe tak selametke. Nyawamu bakal kantil ning ragamu. Iya. Wis to, aja kuwatir. Iki kabeh prajurit ki andhaku kabeh. Iya, nek perkara keselamatanmu aku sing jaga. Aku tanggung jawab. Kowe wani mateni Sang Prabu Jaya Sudarma. Kowe kepengin dadi ratu? Wah, babar pisan kula niku ora kepengin. Kula niku kok alah nglungguhi ra. Lah kok mateni? Kowe ndek arep apa? Kula mboten ndek arep apa? Nggih, lho sampean mau jarine ajeng ngayomi kula kok malah ndupaki. Lah nek kowe kuwi prasaja. Nek kula lak nggih jujur. Kowe mateni karepmu dhewe apa ana sing kongkon? Nggih, karep kula dhewe. Karepmu dhewe? Nggih, mboten. Aduh, pun niki mang lebok kesik kula wedi yen ngoten niku. Kula ngerti kaya ngoten niku wedi. Kowe bakal ngorak-arik tatanan ana ing Sukodana. Mboten. Kowe kepengin dadi ratu lengser kawibahan Sang Prabu. Blas mboten. Mboten Kanjeng Senopati, mboten. Kula tak lah nek kowe kok ora ana sing kongkon jare kowe dhewe karepmu. Kowe ndek karep apa? Kula tak kandha kali sampean nggih ning sampean ampun nesu nggih. Nganti kowe goroh odel-odel wadukmu kowe. Mboten. Kula mboten nate goroh jane niku kula wedi kok. Karepmu dhewe apa sing ana sing kongkon? Nek karepmu dhewe dina iki kowe tak aduh mati aduh. Durung. Lah niku kula pun krasa nyawa kula pun ajeng mlayu. Aduh nggih. Mlayu modar kowe. Nggih. Ngeten kula niku dikongkon karo wong. Oh ana sing ngongkon. Nggih. Nggih kula tak kandha ning ampun digetak-getak kula ndak bingung leh kula omong. Sing kongkon sapa? Ning aja ngawur lho. Nggih. Goroh ketok ilatmu. Kula niku lak tentaman to. Kula lak abdi to. Iya. Lah nggih Gusti. Gus nyuwun ngapunten. Ning taman ki ora ana sing jenenge Bagus. Iki ora ana. Nggih. Aduh, wah pisan kowe ketemu remuk. Nggih. Kula tak ngaku Gusti Putri Budiani. Nggih niku. Nggih ning apa niku? Nyuwun to. Sampeyan percaya kalih kula. Gandeng kula pun ngaku kula tak bali ten desa. Lah pripun kula wedi mengkian. Kok penak men terus bali kowe iki mateni ratu lho. Lah kok terus enak men bali. Jare wau kula yen pun kandha blaka kula ajeng diapura. Diapura ya diapura, sing jenenge mateni wong tetep ana hukumane. Walah kula wau aduh nggih. Ora ngaku mati. Nek kowe ngaku mung dihukum. Ning ampun abot-abot nggih. Ora. Pun kula tak melu sampean mawon. Ning tenan. Nggih.
Gusti Putri Budiati. Nggih kula sing dadi kongkonan seksi. kowe. Kula dadi seksi wani kok. Ya, nek tak gathokke karo lakone ngarep iki ana sambungane. Di lebokno pakunjaran sik. Duh, jarene wau di apura. Nggih, nggih. Lelakon Kanjeng Pangeran Indraswara nganti sak sedane Kanjeng Sinuwun Jaya Sudarma. Iki ana sambungane. Cetha Dewi Budiati kepengin nglungguhi kawibawan ana ing Sukodana. Ya. Nek aku isih meger-meger ora bakal kelakon.